dina iki Setu kaya ada sabune. Menawi dina Setu, bocah-bocah anggone matur nganggo basa Jawa. Nah, iki engko Bu Guru ya maringi crita nganggo basa Jawa. Bab kewan. Kewan kuwi binatang. Kewane sing dicritake karo Bu Guru, judule Kuthuk sing ora manut karo babone. Apa bocah-bocah? Kuthuk sing ora manut karo babone. Pinter. Nah, sapa sing nang omah duwe pitik? Kula Bu Guru. Oke nggih, pitike nek nang omah diopeni, dipakani, dimimiki ben cepet gedhe. Mengko nek wis gedhe, terus sing wedok iso ngendhog, sing lanang dadi jagung. Nek ngendhog iso digoreng gula maem, ben dadi bocah sik pinter. Nah, wis iso dilekasi critane dina iki? Sampun. Babon Mimi duwe anak 5. Wah, kok Sing akeh ya? siji lanang panggilane L. L. Si L iki padha karo babone. Rupane kuning. Nah, rupane kuning ya. Nah, iki si L lanang. Nah, sing papat Kok apik ya? wadon iki wedok. Nah, wedok nggih. Wedok iki W1. Nah, W2. W3. W4. Genep 5 jumlahe. Nah, terus babon Mimi kaya ta sabene. Yen wayah esuk babon Mimi saba nang kebone Mbah Harjo. Kebone Mbah Harjo jembar banget. Sinten lah cerak kowe Mbah Harjo. Godhonge karo buyung. Saengga uwe akeh. Nah, uwe sing akeh mau karo Mbah Harjo di lebokke nang blumbang. Mula Mbah Harjo sregep gawe blumbang. Blumbange pirang-pirang. Nanging ana blumbang siji. Blumbange sing gedhe, rada jero. Nah, ning kono dienggo nglangi karo si Mentok, Minti, karo si Bebek. Nah. Nah, babon Mimi notoli nang nggon blumbang sing akeh pangane nang kono. Anak-anake pucuk-pucuke mau do rebutan. Sing lincah, sing sregep ngrebut, ya cepet wareg. Ning sik dondang-dondong, ngomong rebut, ya ora gampang wareg. Nah, gandeng nang kono wis rada entek pakane. Babon Mimi aliyang nggon pindah nang nggon blumbang cerak sing blumbang jero kuwi mau. Nah, kabeh anake nututke. Nanging cah ana siji si L. Si L ora gelem nututke. Dheweke malah mung nonton, mung ndelok anggone Mentok karo Minti ning nangis. Lan nonton nganti ndomble. Kepengin aku kok kae ngalor ngidul. Cucuke sosore dienggo nyucui. Terus sikile ketawin-ketawin. Aku pengen banget kaya kae. Nah, dilalae babon Mimi ngerti menawi L kuwi mau ora gelem rebut panane karo mbokne kuwi mau. Dheweke alian karo anake sing papat kuwi mau. Karo kutuk papat alian pindah nggon. Nah, gandeng wis pindah nggon, si L wis ngerti. Terus krekel-krekel wis entek si mbok. Krekel-krekel medul. Wah, demen. Si L demen. Nganti cah suarane ora metu brok. Soale saking suwane. Awake yo gigelen. Lah, dilalae ana lek karja liwat. Lho. Kok kaya piye? Iki apa ya iki? Piye? Wah. Lah dene iki kuthuk. Kuthuke sapa ya? Nah, dibune karo lek karja. Diangkat, buah, terus dicelokke babone.
Kalau ke babone nah, karo babone terus dirangkul. Loh, lah kamu ini kenapa? Aku kepengen nyanyi, minta karo Windy kayak mangga. Ning aku ora iso nyanyi. Oh, nek minta karo Windy kae, duwe suwiwi. Ning iso nyanyi. Ning nek kuda bangsane awak, ayam, pitik, kaya awake dhewe iku ora iso nyanyi. Wis ditakdirke karo Gusti Allah. Senajan duwe suwiwi, ning ora iso nyanyi kaya bentuk karo Windy kae mau. Oh Allah, aku nyaluk ngapura, sesuk ora dibaleni. Yo, tak ngapura, sesuk ora dibaleni ya. Nah, gandeng saiki wis awan, ayo padha bali neng Pranjen. Semene dhisik ya bocah-bocah critane, sesuk disambung meneh sing kowe apik banget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.